Halo guys, ketemu meneh karo aku Dimas Ali Firdaus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, neng kene aku bakalan bahas tentang ngabuburit. Weh, ngabuburit. Oh iya, dino iki lah poso terakhir toh. Mesti kowe golek hal-hal sih ngarai poso terakhirmu gue menyenangkan. Nah, waktu-waktu ngabuburit. Oke, neng kene aku bakalan kowe 5 kegiatan sik bakal ngancani kue ngabuburit karo kanca-kancamu kabeh. Oke. Terus ngasih maghrib. Ngabuburit ngasih maghrib nyatan. Wis. Oke. Langsung aja. Sing pertama, kegiatanmu kuwi apa ya? Bal-balan, olahraga. Nah, kuwi kegiatan bal-balan. Kuwi iso bal-balan karo kanca-kancamu sing akeh. Contohnya kaya video iki. Bal-balan karo bocah-bocah sangar to, rebutan bal dibugili. Sangar tenan, asik kesel ae. Larang dhisik, lanjut meneh bal-balan. Ngono ki terus. Iya wis gen. Terus ngono ki terus bal-balan. Bal-balan yang ngono kuwi ya. Yes oke. Wis kegiatan sing keloro yaiku pit-pitan utawa JJS. Wih, jalan-jalan sore di kanca-kancamu. Pit-pitan ngono iki penak banget. Soale kowe iso delok sik liyane yo. Iya. Yo delok wong-wong lewat tok ngono iki ancen ya. Tapi yo sepena karo nunggu buka pit-pitan po mlaku-mlaku bi kancamu karo ngobrol-ngobrol tentang apa. Pokoknya ngono ki coba aja deh lah ya penak. Wis ngono iki. Kegiatan sing ketelu yaiku kowe iso nongkrong bareng kancamu. Kowe iso nongkrong ning nggon ngendi wae bareng kancamu. Soalnya bareng-bareng kanca wis seru tenan. Contohnya ya ning video iki nongkrong ning terminal wisata, wis enak banget bareng kanca-kanca ngepit bareng. Dia mau tips ketelu pit-pitan sisan nang endi ngendi sik penak iso nongkrong ngobrol-ngobrol. Kan lah. Wis enak banget yen karo buka tuku apa golek takjil ngono lho. Tuku dhewe ora mulih enak banget pisan. Kegiatan sing kepapat yaiku nge-game. Nah, kowe pasti yen nge-game ini betah suwe, kena yakin aku. Contohnya ning video iki, kowe iso main game-game sing kowe senengi. Contohnya PES 2017. Woi, game bal-balan sangar karo stick ngono lho. Game PC iki. Game PC. Terus game keloro One Piece. Woi, One Piece kalian video iki. Nah, game kaya ngene iki model-modelnya kaya Naruto tapi capek Naruto sih. Nah, sing ketelu game Naruto. Woi, Naruto Ultimate Ninja sangar wi. Game kaya petualangan iso, battle iso wong loro, tapi yen One Piece dimora iso wong loro. Iki iso wong loro Naruto. Terus game sing kepapat GTA 5. Woi, kowe iso petualangan, nandi-nandi golek misteri apa kowe iso main online karo kanca-kancamu bareng. Yo wis GTA ngono ki lah isine kowe ngerti to GTA 5 ngono kae. Nah, kene video iki game sing kelima yaiku kowe iso main game online. Contohnya Point Blank, woi tembak-tembakan. Wih, siap. Tembak-tembakan sangat lihat pokoknya. Yes, game ngono ki to. Terus kuwi game PC ya. Nah, game PC. Gue sik ada di PC. Kowe iso main ning HP.
Contohnya aku bisa main Mobile Legend, game MOBA kayak Dota, nah PC gue bisa main Dota sangar kan. Nah, gue main apa sih game Android gue ya iso Mobile Legend iso, Clash Royale, Clash of Clans iso ya terus game-game apa sih golek kayak misteri kayak Bimbo nggak bisa toh Bimbo terus mana ya Okorama iso terus sih pokoknya petualangan sih kayak gue betah main game di HP ya pokoknya game sangat boleh dewe pokoknya oke ini recommended HP wis. Nah tips yang kelima itu loh aku bingung apa ya oh halo walah apa kowe di tips ora gue tips sing kelima menawa gue video iki lho seorang duwe turu lala rapi gue deh lah para sare ora turu oleh ngono iki kowe wis tau turu kan cak turan malah turu wae ye karepe piye turu ya kowe ya wis en kerasa ora duwe tips liyane wis ngopo telepon aku ile ya wis nek no halo